Catetan bubar gerimis. Anggitanipun Irul S. Budianto. Marang sapa aku kudu crita ngenani bumi perdikan nandang tatulara. Kluwung wis oncat kalane bubar grimis. Bocah-bocah bisane mung dolanan hawa atis. Sawangen kae, sawangen kadang tani wis ora bisa noleh ngiwa nengen. Dungkap surup nembe mentas saka sawahe, awak gluprut endut angel resikane. Yen wis teka mangsa panen tumetese kringet jebul ora kajen. Marang sapa aku kudu crita ngenani bumi perdikan nandang tatulara. Sawangen kae, sawangen wong-wong padha kami tenggengen. Nyipati gumuk-gumuk dikeprasi, alas tapis dibabati. Jarene kanggo kemakmuran, jarene kanggo waratane pembangunan. Kene yo urip panggah dadi pangewan-ewan ing pinggir lurung wit-witan padha manglung. Mahargya tekane sang senopati gawe owah-owahan sing bejaji. Marang sapa aku kudu crita ngenani bumi perdikan nandang tatulara.